ibarate mung mampir ngombe ngelingono sangune swarga. Eling-eling padha ngertiya prilakune tansah dijaga sabdane Gusti aja ditinggalno gawe payung urip ing donya. Ayo kabeh padha memuji marang Gusti Kang Maha Suci, Gusti Yesus Putra Sawiji jumeneng ing ati. Eling-eling sira manungsa urip ing donya ana watese ibarate mung mampir ngombe ngelingono sangune swarga. Eling-eling padha ngertiya prilakune tansah dijaga sabdane Gusti aja ditinggalno gawe payung urip ing donya. Ayo kabeh padha memuji marang Gusti Kang Maha Suci, Gusti Yesus Putra Sawiji jumeneng ing ati.